Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Mas Jo, Dalem. alhamdulillah awake dhewe iso suwan ana dalem agung. Ya. Nyanipun Bapak Haji Soim. Bener. Ngiras-ngirus awake dhewe mengeti tasakuran, santunan anak yatim muga-muga barokah lumeber dumateng sedaya jamaah dalem nika Allahumma. Iki lho Mas Jo, Ya, melu seneng ngene iki. Campur sari, campur ngaji. Ki ngejak ngeni ya ngejak ngaji. Ngaji ya gawe seni, seni sing apik ya ditata ngangge ngaji. Ngono. Iya. Melu seneng to? Seneng. Ora-orane awake dhewe sowan biayi njunjung. Junjung. Seneng to? Seneng. Yen aku seneng, warga masyarakat seneng, jamaah seneng, seneng to? Seneng. Yang disawang ketok guyub duduk sama rendah berdiri sama tinggi ki ndudohke sak padaning liyan padha menghormati lak ya ngono ta Iya. mosok mek ngene tok ki lho Pokoke ngono tok bayaran. ya ora kok mikir bayaran iki konsepe awake dhewe Konsep awake dhewe iki ya konsep syukuran ya syukuran, tapi nggumunku ki ben taun rene sing tak pikir ki mek sitok. napa Mas Kanopi ki lho kapan masange iki aku. ayo alhamdulillah muga-muga entuk sawape masyarakat Amin. Ngono. Ya ya. Ning sekali lagi tepuk tangan kagem sedaya para rawuh dalem nika luar biasa. Weh, alhamdulillah. Ya ngene iki lho Mas. Ya. Wong ki golek seneng oleh ning kudu ngeces penggalihe, kudu ngeces atine, Ya. kudu ngeces kolbiahe. Ning sing penting ki wong ki aja dadi wong seneng ning dadi wong tenang. Yen seneng urung Mau mesti. mergo wong seneng ki urung mesti tenang, yen wong tenang mesti seneng. Contone Mas, Contone wong seneng urung mesti tenang ki contone ya. contone Karaoke ning gone kafe. Seneng ora? nyanyi-nyanyi. Nyanyi-nyanyi. Sandinge nek wong wedok. Seneng ora? Seneng. Ning lek atine ora tenang, wedi kurangan bojone. Ya Oh ora? ya gelisah Oh, Mas. gelisah. Ya nek duwite dhewe, Iya. nek duit wong wedok. Nah, ya ora? Nggih. Seneng ki urung mesti tenang. Mulane saka kuwi dadi wong tenang. Lek wong tenang kuwi mesti seneng. Oh, alhamdulillah. Mula kaya dene jamaah Loh, malam iya. hari ini ya. Jamaah malam hari ini sing saudarane jamaah sing paling tenang. Insyaallah wong tenang, insyaallah sregep sembahyang, insyaallah bakal diparingi berkah barokah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Lha iki lho. Ngene lho. Mula ya matur nuwun. Lho, matur Ngene nuwun. iki nek biasane ana wayang kulit, Iya. biasane ana jaranan, njur bengi iki panjenengane Mas Haji Soim ngersake kepiye to leh ngonsep panggung supaya beda. Bener. Njur duwe ide ngejak campur sari, campur ngaji. Budayane ya kena, agamane ya kecekel. Mula ngene iki alhamdulillah. Nek umpama sing rawuh ngene iki entuk ridho lan hidayah saka Gusti Allah Subhanahu wa taala, insyaallah diparingi padang rezekine, padang keluargane, insyaallah sedaya dipun angkat derajatipun Allahumma. Ki nyenengke Mas. Iya. Biasane nek nonton wayang iki usul-usul iki iso lenggah kaya ngene iki deloken. Tenan. Jajali. Nek lek pengajian ini seneng kuwi kabeh do jilbaban. Lah nggih sing kakung songkokan. Songkokan. Hmm. Iki ndudune bahwasanya warga masyarakat kene iki sing saudarane warga masyarakat yang religi. Amin. Insyaallah kabeh muga-muga kabeh pinaringan berkah barokah. Amin. Ning lek tak delok nun sewu. Nyapa Mas? Wong wedok-wedok iki tak delok nang enek pengajian, enek tontonan ngono mesti tak delokno jilbabe mesti apik-apik ngono. Ya alhamdulillah to. Anyar-anyar. Alhamdulillah. Tapi sing lanang tak delok songkoke mesti lepek-lepek tapi. Arep songkok lepek-lepek wong lanang ki kepiye? Malah iki enek lho. Sing lanang geger karo bojone dolanane anake digawa. Ndi? Lah kae plendungane ning kono kae. Ngaure bakul kae. Oh bakul to kae. Lho tak delok ya kaya ngono kuwi tapi Nyapa, semoga-moga wae. Mas? Lho iya no. Sing lanang lak ya sregep to ngene iki. Sregep. Sing kakung Betul. sregep, sing putri ya sregep. Delok sing ngarep ki lho. Nggih. Pak Dene ki lho. Nggih. Kopiai sembulak ya toh. Tapi bojone jilbabe apik. Ini menunjukkan bahwasannya seorang lelaki itu selalu berjuang untuk kecantikan seorang istri. Wah, Lho iya, wong wedok ki delok jilbab ki sak lemari Nggih, ki nggih, mesti rolas. Iya, Mas. Tapi lek wong lanang songkok ki mesti mek siji tok. Yasinan ya kuwi, tahlilan ya kuwi, nglayat ya kuwi. Ning lek wong wedok beda. wong wedok ki Loh. jamaah muslimat fatayat. Alah, wis to. Kuwi lek pengajian ku jilbabe siji. Ha, Kumpulan ya beda. PKK. Beda. Arisan. Beda. Ning pasar. Beda. Perkumpulan ibu-ibu. Beda. Eh. Lek wong lanang songkok mesti sitok tok. Hmm. Ya apa ora? Iya.
Tenan ora? Tenan lho. Delokan wong lanange. Wong lanange dolane wong wedok dan kita glowing-glowing lho. Sing wedok sing lanang lho, wireng-ireng sing lanang. Ya, Wong wedok glowing ki lak ya. iki demi apa? Wong lanang ku berjuang nyambut gawe demi kecantikan seorang istri. Ini loyalitas keluarga. Kadang-kadang enek pantun sing mengatakan bahwasanya dolanan bowling kena beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung koming. Lah wong lanang gulung koming kuwi lak perkarane lak dadi pemimpin rumah tangga, presiden rumah tangga. Ya tapi harus balance, harus seimbang. Lah terus. Aja kaya ngono. Wong lanang iki delok lho nun sewu. Wong wedok apa meneh wong wedok saiki. Skincare ki kudu cepak. Terus. Sabun ki ora pepaya, moh. Poh, Ya ora? poh. Ya ora? Iya. Minyak wangi Online. online. Poh, Wong lanang lho delokan. poh. Pah tapuk lambemu. Lah sing mbok seneni wong wedok tok aku ya ora trima to. Ora trima wong aku urung kirim kok. Ki apa kok iso urung kirim ki lho. Wong wedok-wedok kuwi didandani ayu, diparfumi wangi, kuwi gunane kanggo nyenengke wong lanang. Sing ngomong sapa? Mergo dandan ayu iki mergo rek tontonan. Jajal ning omahku lak nggih daster jebol-jebol. Ayo. Iya apa ora? Lho ini realita iki. Ya realita tapi wong wedok kuwi memang dikhususkan untuk suaminya. Alah yo memang tontonan tok niki dandan ayu, wedak kandel. Jajal ning omah lho. Wedak is moh. Turu is ngepleh-ngepleh. Lah ngene iki lho wong wedok ngene iki karepe nek wong lanang rasungkan karo sing wedok apa kersa nderekke ngono kuwi. Lho, dipaksa. Dipaksa. Wong lanang ini sing ditinggal ning omah sewenenge ra umum. Lho. Lah nek lak mergo ngaji to. Lah wong wedok ngene iki arep jilbab anyar, arep jilbab gonta-ganti. Ning lek memanage perekonomian ya beda kok. Nggih napa nggih, Bu? Jajali rungokno kuwi. Wong lanang ki isone mek kon nyepake, isone mek kongkonan, isone mek nyeneni maido. Atine wong wedok ki nelongso nggih napa nggih? Wong lanang blonjo. Lho. Wong lanang nyambut gawe blonjo wong wedok ora gelem dikongkon rumah samu ki lho. Lah wong lanang blonjo ki apa rumangsamu gembleling kowe? Lha nyapa? Wong wedok mbok blonjo 50 kon dadekne seminggu cukup napa mboten? Wong wedok diwehi dhuwit 200 kon dadekke sesasi cukup mboten? Krungu kupingmu kae lho sing nelongso kae lho. Suara hati. Ayo. Ora cukup nyatane ning omah ya merengut sing bingung ya wong lanang. Nyantek wong wedok utang mekar sing nyaur ya wong lanang. Ayo. Wong wedok utang mekar ditagih ndelik sing kok ngadepi wong lanang. Ayo. Apa kowe? Ya ora? Lah utang mekar digawe nutup panganane wong lanang iki. Tapi lak sing bayar wong lanang. Arep sing bayar wong lanang, wong wedok ki ya nelongso. Nelongso ya bene. Lho. Apa aku bakal wong lanang? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup. Kalau curhat kabeh kaya ngono kae. Wong wedok aja kalah. Hidup wong wedok. Hidup wong wedok. Sik to, iki jane acara apa to iki jare iki? Malah kampanye. Lah kowe ngidupke wong lanang, Iya, aku lho. yo ngidupke wong wedok. Lho iya lho, oke. Arep ibu-ibu sing rawuh bengi iki. Iki yo enek sing atine susah ning omah mikir bojone digawa rene ngrungokke campur sari campur ngaji, sapa ngerti kelipur ati. Mula ngene iki wong wedok Lho. mbok sawang senenge. Wong lanang iki ya susah lho dijak delok ngene iki. Ngopo? Mikir engko njaluk sing anake njaluk jajan, Ya ora? Iya. Wong wedok sak lok liwat apa tuku njaluk apa? Wong lanang sing nukokne. Iya. Wong lanang iki yo tanggung jawab. Lek ra budal delok ngene ra nggo sangu akeh, ora wani, Mas. Ayo. Wong wedok mek serundul tok. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Ibu-ibu aja kalah. Bu. Ayo le. Jenengan kula wangi. Pokoknya selama kula sik menganggap panjenengan sebagai ibu, ibu adalah mahkota. Laire menungso kuwi gumantung saka nasibe ibu. Lek ra nek bapak apa iso menteng? Rumangsamu apa mek ibu mek ngene tok? Iya ya. Ayo. Tapi ibu yang mengandung Loh, itu membawa. itu bukan salah ibu mengandung. Loh, karena ibu mengandung. Karena bapak salah menaruh burung. Itu Tonyol tenan lho kowe. centale kuwi. Mangsamu. Ayo. Ibu-ibu ki ya Mas nelongso penggalihe ya nelongso batine. Ngapa? Wong arepe kepiye-kepiye, gedene bocah antarane lanang lan wadon kuwi ditokke saka garbaning ibu. Ero. Tapi lak sing terpriksa wong lanang.
Lah nek kowe paido wong wedok-wedok iso dadi mripat blalak-blalak ngene iki saka wetenge ibu. Iso dadi kuping sing apik ngene iki saka wetenge ibu. Iso dadi irung ngene iki saka wetenge ibu, lambe ngene iki wetenge ibu. Iki lho mripat iki lho. Wetenge ibu. Lagi apa iki? Iki apa iki? Sapa? Loh, malah cilik tekmu. Aku sumuk malah cilik. Aku ngrasamu. Ndek ngira sakmono ya. Prasamono mbak remet lho aku meneng ae. Mbae pojok di. Mangsamu, ibu-ibu ki yo nelongso. 9 wulan 10 dina iki lek ngempet ora karo-karuan lho. Nyapa wong karek ngempet ae lho. Lah, kuwi lho. Kowe ngerti? Loro kok bolak-balik. Loro ki wong lanang, sunat pisan tok kapok. Ibu ki nek nglairke ponang jabang bayi toh nyawa toh pati. Yo korbane nek ra nyawane, korbane yo bayine. Kowe iki kepiye toh ibu itu adalah tiang negara. Wong lanang yo tiang jaler Ya ya. apa kok iso? Nek didi wong lanang yo tiang jaler kok iso. Rumangsamu hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Hidup wong wedok. Lho. Sing wedok iki nggon kowe kok iso. Aku tak ketok akeh wedok ya dibaya. Kowe iki nek apa ngerti ngene iki kudune melu seneng. Sebab apa? Iki acara ki ora acara sing rena-rena. Siraman rohani. Sinaman rohani santapan jasmani. Lah nek kowe terus rena-rena ngono ki kepiye jajal? Ayo iso selawat apa ora? Insyaallah. Ben berkah. Iya. Kabeh ki iso ora wong kene iki lulusan pondok. Pas selawatan wong ngisin-ngisini kowe iki. Nyepelekne aku. Ambak ngene iki aku mulane kerep pengajian mbek Gus Bahru. Terus Gus Miftah awake dhewe mesti. Gus Farid. Gus Badar. Lah ngene iki ya Gus Gendeng. Ngene iki aku mbiyen ya mondok ora. Wah, mondok ning ndi? Pondok Ramadan aku mbiyen. Mondok ki ya ning Tebu. Ireng, Lirboyo, Ploso. Ning Tebu Ireng 2 wulan, ning Ploso 2 wulan, ning Lirboyo 2 wulan aku. Nyantri. Dodol silot. Rono ki nyantri golek ilmu. Tapi aku golek ilmu saka santri-santrine. Nah ngono, ora ngerti. Iso. Ayo, grupmu sing ndi? Sembarang, wong loro no bareng. Coba. Wong Enak. wis seneng aku. Etan kalilah kulon kali, tengah-tengah tanduran pari. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya kathah rejeki. Ya Allah, Mas Gluduk. Sok ngene. Ya ampun. Etan kalilah kulon kali, tengah-tengah ditanduri jamur. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya panjang umur. Kula dongakne sing tindak mriki mugi sedaya panjang umur. Ya Allah, Masya Allah, ya Rasulullah. Bocah kok iso suwi-suwi kok anu ngademke pikir tenan lho sampean. Aku iso aku sudah. Ya Aku iso lek ngene iki iso. Etan kalilah kulon kali, tengah-tengah. Nyapa kok mbok sayang iki. Ya kok timbang kalah dhisik kowe. Ono, ayo. Kok timbang kalah dhisik. Rumahsamu apa royokan job no? Ya gantian to mosok aku. Jajal, tenanan. Didelok. Bengi iki campur sari ngaji. Apa iki? Loh. Astagfirullahaladzim. Aku mesti tak apal mek loro tok kuwi mau. Antrane akhlakul karimah, kolbiyah, karo jasadiyah. Karo Fatimah. Ki apa kok iso? Akhlak ki pikiran. Ya roh. Jasadiyah ki ragamu. Ya kenyek. Kolbiyah ki atimu ki Nggih, kudu nyawiji. Ya. Ngono lho. Ya Mas, aku Angel. kalem. Padha rene. Ya. Jak ngaji barang iso. Ya. Lho kuwi nyapu to, dadak ngene lho. Rene lho, kuwi Oh, nang kono ki nyapu kok iso. Ora ketok ning kono sing kono mirsani kene. Nah. Anu ning kene wae, Mas.
pancen ya kadang angel. Nah ngono. Tenang. Lah anu gapenan. Ben ketok ya, ben ketok. Iya iya. Nyapa mangkring barang Ketok padha. Ayo, kene. Bapakku NO. Iya. Oh. Bisa apa ora? Lho iki kompak lho iki. Ayo Bu, bareng-bareng Bu. Seto. Bapakku NO. Loh, wong Kang Masku. Mbak Yu. Mbak Yu, Pak. Pak Melu NO. Ngalor ngidul. Ada bantar melu NO. Ngalor ngidul. Sarang-sarang ya. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Sarang-sarang Bu. Salatullah salamullah ala Yasin. Lanjut. Salatullah salamullah. Sing duwe gawe Mas Haji Soim. Iya. Loh. Kok iya iki piye? Piyan Dijelaske. piyantune sugih tur ora jaim, tur ora jaim. Piyayine istiqomah disawang alim. Lim iki piye iki? Alim. Alim ki terus tibane apa ngono? Em. Ayo. Insya Allah sregep awor muslim. Piyayine apik tur mesti alim. Insya Allah dadi piyantun kang muslim. PT-ne jenenge Sri Rejeki. Sri Rejeki memang baik sekali, baik sekali. Muga-muga tambah barokai. Iwak grameh saya suwi saya gedhi. Muga saya Pak. Nyapa kok tekan kono? Lah Pak Saim kan bos grameh kok. Ukaramu kok temu lho. Oh iya. Padahal ra kok kono lho kowe. Cepet gedhi. Jajal balik. PT-ne jenenge Sri Rejeki. Petri Sri Rejeki mantap sekali, mantap sekali. Muga-muga kabeh tambah barokai. Iwak grameh saya suwe saya gedhi. Muga-muga tambah barokai. Insya Allah iwak Sarang, grameh sarang. mahal sekali. Amin. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Kula dongake jamaah sedaya. Sedaya. Ya. Dengan apa? Loh. Gawe tembang iki lho. Kula dongake jamaah sedaya. Mugi-mugi sedaya panjang yuswa, sada panjang yuswa. Ya ampun. Tak idoni. Aku kok seneng aku ya ampun ya ampun. Bocah kok pintere kaya Kayak ngene, ya ampun ngene kayak ngene. Kayak ngono ya. Kula dongake jamaah sedaya. Mugi sedaya panjang yuswa, panjang yuswa. Aja lali agama ditindakno. Mugi sedaya ahli suwarga. Aja lali salat dikiyatno. Mugi sedaya ahli suwarga. Ana sing gedhe ana sing cilik. Sing cilik-cilik tumindake apik, tumindake apik.
apik. Ora linggo kursi, ora linggo dingklik. Insya Allah dadi wong becik. Ora linggo kursi, ora linggo dingklik. Insya Allah dadi wong becik. Ana sing enom, ana sing tuwek. Oh, kita tuwek kabeh lagi aja. Ora lagi rata to kok iso. Ana sing enom, ana sing tuwek. Sing tuwek tak delok ora elek, tak delok ora elek. Rezekine ora entek-entek. Wah, sebab gawe kuwi yo tadi. Ayo, rezekine ora entek-entek. Insya Allah ora gampang mewek. Kula dongake sing jilbabe soklat. Ndi wonge? Lho. Lah kuwi ngajeng piyambak wonten. Ayo. Yen tak delok kuwi sregep salat, kuwi sregep salat. Ora lali nindake zakat. Insya Allah dadi wong sing bermanfaat. Kula dongake sing jilbabe ijo. Ijo, Eh. ijo, ijo. Wah, jakete kulit. Jilbabe ijo, jakete coklat, sandale biru wae, jan kaya lapis kae. Ayo. Kula dongake sing jilbabe ijo. Insya Allah ora gampang lokro, ora gampang lokro. Amin. Alah, kowe muni amin karo mikir kowe. Amin karo mikir. Kowe iki tak takoni iki lho. Mikir Kula dongake sing jilbabe ijo. Balini neh kowe karo mikir ta urung temu ta kowe. Ayo. Ayo. Yen tak delok salate rang lokro, salate rang lokro. Ngibadahe ora bakal loyo. Insya Allah Pak golek. anake ora bodho. Amin. Ayo. Tak golek Ayo keneh. golek nang le. Ayo padha Kula mikir. dongake sing jilbabe kuning. Kuning, kuning. Insya Allah salat mesti eling, salat mesti eling. Kitab suci mesti disanding. Insya Allah rezekine bakal nyanding. Kitab suci mesti disanding. Insya Allah Gusti Ayo, peparing. edan, tak golekne terus pokoke. Edan le. Kula dongake sing jilbabe biru. Yo. Mutar aku ayo. Seneng salat ora seneng turu. Ora seneng turu. Ngibadahe ora bakal kliru. Insya Allah salate 5 waktu. Apik iso tenan to Iso bocah. iso ayo golek nang sapa neh. Golekne. Ayo. Kula dongake sing jibabe rupane pink. Bosone. Kae ana pink kok mangsane. Golek-golek iki urip dhewe-dhewe iki. Yo. Kula dongake sing jilbabe rupane pink. Ayo. Ping. Yo alah kok nyapa nggih jilbab kuwi barang ya. Wah, yo pas duwene kuwi kok. Ayo, Kalem-kalem ya angel iki kok yo. Ben ngono. Ya bismillahirrahmanirrahim. Ah, mikir kesuwen kowe kuwi. Sangat gedhe yo ping kok. Oh, salahmu to ngejak kuwi kok iso. Iya. Ayo. Ayo pergi. Loh. Piye to kuwi? Basane le. Kula dongake sing jilbabe rupane pink. Insya Allah. Insya Allah. Wah. Kesuwen kok kowe ora ndang cacet. Wah, ora mau ping kok. Oh, salahmu ah iki sing rawuh yo akeh ora gagas aku. Ayo. Loh. Kowe kok nek cengengesan ra ndang cacet tenan lho kowe. Ya kenyih. Ya. Iso ditahlili mudin junjung kowe engko. Ayo. Ya. Ayo. Mbah. Golek dhewe-dhewe iki. Ngarepe piye mau? Ngarepe to? Ya. Yo ngene iki ngarepe. Kula dongake sing jilbab rupane pink. Insya Allah Gusti panggah eling. Eling ayat akaditu eling. Ngibadahe mesti bakal booming. Booming. Iya. Booming. Iya ngono. Booming. Iya. Booming neh ngono. Booming ae kok iso. Insya Allah keluargane ra gulung kuming.
Ngibadahe insyaallah booming. Keluargane ora bakal gulung. Sareng-sareng selamat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. salatullah Salamullah ala yasin habibillah. Tawassalna bismillah wa bil adil Rasulillah Rasulillah wa kulli Mujahibillah bil adil badri ya Allah. wa kulli mujahidillah Bil adil badri ya Allah. Sajake kok nang kene lek ku golek. Kula latihan Lah mau. ngopo ndak goleki? Wong ya sampeanmu ning kono aku ning kene. Ndak goleki. Wong adek iki sak grup kok goleki iki ya. Edok-edoke waduh. Wong ya aja ngapusi wong awakmu ya tengok-tengok ning kono lho. Kok awakmu piye to? Kanjeng Rama. Kowe kira Loh. dakwaanku ki apa? Oh alah. Oh alah, oh alah. Ayo kene. Sono. Kanjeng Rama ya kok iso. Walah. Ramadosa. Kok Rama Dasa piye to? Kanjeng Rama. Rama dosa kaya ana muka. Yun pangapunten Kepiye? Kanjeng Rama. Kowe iki wis ngerti apa urung? Sampun. Apa? Kowe kemeruh kok, Mas. Sampun. Ngeten Aja tau ngeten. Aja. Aku tau ngeten keturun dengenane ya. bahwasanya Alah. kula menika kalian Mas nembe gladi Nggih. sinau kalian para santriwan santriwati utawi jamaah. Ngene lho. Menika persiapan kagem hari santri benjing bulan Juli menika. Nggih. Kowe iki tak goleki. Lah, mau digoleki kok jenengan Iki- niku. Wong yo mau ket mau ning kono kok gak golek. Iki kadipaten iki Nggih. komplang. Wis bene. Loh, piye to Mas? Sing Kadipaten perintah ora enek kok ben. Rama ki ngendikan tawa matur yen nggon kadipaten Congklang ki butuhe apa to? Wis bene. Komplang. Komplang lah. Bene wis. Lah, Nek no. kono komplang gawe neh. Kok gawe pripun? Kadipaten gawene kaya penak-penak. Wong kadipaten mek sewengi lho. Sesuk tanggap paling gawe neh. Sungkem sik karo Kanjeng Rama. Tapi kene sungkem. sampean iki sing tuwa lho. Sing Loh, apik. Lho, modelmu kaya kontol alun-alun Blitar lho. Hei. Sikil ora nyeret ngono kuwi to, Mas? Wis. Dangak sithik, dangak. Romo. Aku wis krasa mau. Tak pengidramu. Romo. Kok mesti pas ndok. Menika karenan. Kanjeng Rama endoke sakit. Lah wong mbok sundul lho kok iso. Kenging menapa menika? Samu. Kenging menapa Sinun? Dikop. Lato-lato niku. Kowe kudu bali. Loh, Mau Dadi Rama. dadi ratu. Mboten. mboten. Oh, Mboten iki piye? Kula beten bakal nderek aturan jenengan. Ora. Kowe iki anak adipati, kowe anak adipati sing ganteni Rama iki ya kowe wong loro. Mboten. Mboten. Kadipaten tak pecah loro. Mboten. Ngeten lho, Mo. Piye? Kula niki janjanipun mboten kok edan pangkat, edan derajat mboten. Terus Nanging pondene kathah piyayi anggenipun kedanan derajat, Heeh. kedanan pangkat ning tundane tetep ngrekasake Nah. malang rakyat. Nggih niku. Kula mboten pengin. Mboten pengen. lah terus piye kadipaten Ben kok? urip Kula kula tak kula tak dadi anu mawon, Apa? peternak grameh. Aku mau sampean jadi kok bupati iso. aku. Ben urip kula niku gesang mangke bermanfaat. Nah. Kula nyisih sawetawis kalian Mas kula. Lajeng kula badhe pengin nyaji, pengin nyantri. Pados ilmu sih. Lah nggih niku. Oh, kok- Dados mangke mawi sampun cekap anggenipun kula nyecep ngilmu. Lampun ngaji pinter, Nah. Heeh. lajeng kula teng pati. Loh, nyapa Mas? Golek santri-santri ngoten. Lah, itu salah kok iso. Kersanipun mangke saged medharaken wonten ing kadipaten. Oh, Jadi cekap. cekap. Kok Nah. nggih dasar nyekel pemerintahan. Nggih, niku. Leres. Kan dasar agama. Leres. Ben dadi adipati sing adil. Betul. Oke sing pemimpin cerdas, oke sing pemimpin pinter, ning akhlake keblinger. Kula pengen sinau ngaji riyen sok ben nek dadi pejabat. Heeh. Begitu kula kalih cedhek kalih masyarakat, Hmm. dalil. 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 Pejabat ya ora perlu dalil. Kok pejabat dalil? Masamu kok kiai ya? Agama ki ora kudu dingge dalil, Nah. ora kok kudu dingge apa sombong. Ning sing penting nggih Pun. nguwatke iman. Terus karemu piye iki? Kula tak ngaji riyen.
Kowe ngaji. Kula Nggih. tak ngaji. Kowe arep nggone Gus Gendeng. Nggih. Nggih. Golek nyecep ilmu. Nggih. Ning tak jaluk sakwise nyecep ilmu ndang bali kowe nyekel pemerintahan ana. Insyaallah kula kali Mas mesti ndang-ndang wangsul. Ya, Mungkin empun cekap Romo kalian Kakang Nah. Kakang Tapih. tapi biadu patih kok tapi. Kakang Pate. Kula mengki nek pun dewasa, Heeh. sak samunipun mondok dangu teng kene Gus Gendeng, jenengan sedo lajeng Sedo mangklekmu. Kowe Nyapa kok doae? Sabar, sabar, Anu, Mo, sabar. mo. Sabar. Sampun duka. Apa juga karo wong Anu, dongane ngeten, mati. ngeten lho. Maksud kula, Mawi mangke sawanci-wanci. sawanci kula Kanjeng Rama sampun muput Yoswa. Yoswa, mugi-mugi Kowe kuwi lah padha ae to nyok. Anu Mukut ngeten, Yoswa karo. ngeten. ngeten. Sak Kula- wanci-wanci Kanjeng Rama sampun seleh seleh yuswanipun. yuswanipun Kuwi lajeng padha. pun ngeten ngeten. Ngene, ngeten. sak wanci-wanci Rama sampun bongko. Sampeyan ki yo nesu kok, Mo. Ora nesu piye wong tuwa malah dongane mati. Mboten, Mas, sampun- tapi kan sok ben bakal mati. Nggih mboten. Dadi amun wedi sok ben mati, gitu. Sok ben mati saiki yo mati, timbang sok ben alung sakniki. Ngoten. Gitu. Dalile sampun wonten. Nggih. Innallaha masabirin. Gulun Allah Gulun nasi jegitul maut gitu lho, ngoten lho. Kula ora tau iso ngoten. Ngeten, Mo. Pun Nggih. kula tak ngaos, kula tak ngaji. Ya. Insyaallah Nah. ngaji kula menika mboten kagem kula pribadi, Nggih. nanging sageta bermanfaat kalian sedaya warga Ya. masyarakat. Kula nyuwun donga pangestu. Pun Ya. Kula tak teng pondok sewang-sewangan Ya. mengke kula tak Nggih. Sak sowan bali. mengkadi Bali wis bar ngaji, Nggih. ndak bali ya. Nggih, siap. Ya saiki bali. Ono. Apa derakan. Sik ning kene. Shh. Pundutno, engko ben ki ngaji penak. Masyaallah. Oh. Santrine Gus Gendeng ya nek sing nggae topi barang tuh ya. Tak kira ya nek songkokan. Lah di mejane Guse mana? Nah. Guse wis tindak ro. Gus. Gus Gendeng. Terus gini. Bismillah. Sallallahu. Bismillah malik. Bismillah. Sallallahu. Ya Allah. Hamba yang hadir di dalam majelis ini adalah hamba-Mu yang senantiasa berharap akan syafaat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Apalah arti hidup kami jika di dunia ini kami tidak pernah berselawat kepada Rasulullah. Dirungokne si iri pangeran katonmu ya wong tua aripi aja mbok sia-sia mulyano senengno lan bungano supaya uripmu oleh ridho. Bismillah. Sallallahu nggih. Sira sing padha bekya marang Rama lan ibumu ya. Sira sing padha taat marang bapa lan bibumu nggih. Sallallahu atine jogonen sing utama butuhe nek iso cukup ana
karepe ayo ndang laksanakno merga pangucapi iku sabda sallallahu alaihi Lerenono ngomong larani atine wong tuwa Lerenono ngomong gawe kecewane atine wong tuwa mungkin ngertenono yang sabdane wong tuwa mandine pangucape wong tuwa kuwi ngamdina sangang wulan 10 dina ngandung sira nang alam garba sangang wulan 10 dina ngandung sira nang alam garba nglairno tatawane nyawa kanggo anak wong tuwa ridho bismillah sallallahu sangat bulan 10 dina kanggung sliramu nalikane lairne sliramu kabeh nyawa sing dadi tatawane nak sallallahu alaihi wasallam wong tuwa mugi kerjane sara gak kenal wengi kalawan rino mulakno aja mbok gawe lara wong tuwa kunci sukses dunya sallallahu tiada sukses seorang anak tanpa doa orang tua tiada keberhasilan seorang anak tanpa doa orang tua mula sira sing padha tak ndeka anak sing saleh anak sing iso bungahne lan ndongakne wong tuwa sing mati ayo ndang didongakno kubure padha ziarahana dongane anak sing dijagakno ngenteni siksa munggah swarga sallallahu ya Allah Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.